Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ikilah fasal syurutus sholati utawi biro-biro syarat sholat iku thamaniyatun ono walu toharotun swici iku suci al hadatsaini saking hadas loro wat toharotulan kaping pindone suci anin najasati saking najis fithaubi ing dalam dodote atau pakaiane wal badani lan badane wal makani lan panggonane wasadarul aurati lan kaping telune nutupi aurat wastiqbalul kiblati lan kaping parpate madep maring kiblat wa dukhulul waqti lan kaping limone manjing waktu wal ilmu lan kaping neme ngaweruhi bi fardiyatiha kelawan kefardhon sewiji kelawan kefardhon salat wa alla ya'taqida lan kaping pitune ora nekataken sapa wong fardhon ing fardhu sewiji mim furudiha saking pira-pira fardune sholat sunnatan ing sunat wastinabul mutilati dan ngedohi pira-pira perkara kang batalaken sholat al-ahdathu utai pira-pira hadas iku isnani ono loro askharu suwisi iku had suwisi hadas cilik wa akbaru dan hadas gede wa askharu mongko utawi hadas cilik iku ma barang au jabakan majibakan opo ma al-wudu'a ing wudu wal akbaru utawi hadas gede iku ma barang awajabakan amajibakan al-khusla ing adus wal auratu utawi piro-piro aurat iku arbangun ono papat auratu rojuli suwisi iku ngorote wong lanang mutlakon halai mutlak wal amati lan ngorote wadon amat fi sholati ing dalam sholat iku ma barang baina surati kang antarane wudel warukbati lan dengkul wa ngoratul hurrati utawi ngorate wedon merdeko fi sholati ing dalam sholat iku jamingul badaniha segabani badane wadon iku ma barang masiwal wajhi barang kang sak liyane rai wal kafaini lan epek-epek loro wangan wangoratul khurrati utawi ngorote wedon merdeko wal amatilan wedon amat ngindal aja nibi ana ing sandinge piro-piro wong lanang liyo iku jamingul badani sekabiane badan wa inda maharihima lan ana ing sandinge piro-piro mahrome wedon
merdeko lan wadon amat. Wan nisailan piro-piro wadon ikuma barang bena surati kang antarane wudel warukbati lan dengkul.